Niki mau hasilnya setengah hari ini, Mbah. Nggih. Hmm. Buat ngantos? Oh, alah. Lumayan loh, bayan. Rezeki barokah nggih, Mbah. Lah nggih. Niki rezeki barokah Bu niki. Berkah halal. Nggih. Mboten diitung Mbah niku kok langsung dilebok nih. Berarti lek riyoyo lumayan nggih, Mbah. Nggih. Asal pinten biasane, Mbah? Ngantos pinten lek riyoyo? Kadang ya. Riyoyo kali dinten yo puasa 600. Wah, masalah. Jen lumayan nggih.
Pun di dalam memang, Mbah. Oh, garum. Garume pun di. Garum perwa dadi. Sudah dadi. Wah, wow, sudah dadi garum nggih, Mbah. Lah, yogane temen di, Mbah. Nggih. Teng Surabaya. Oh, teng Surabaya. Ah, teng Ponorogo. Wah, saya teng Ponorogo. Nggih. Ki baik ya, Mbak, teng Rio. Nggih, Rio. Istrine datang pundi? Kan? Istrine. Meninggal. Oh, istrinya pun meninggal. Berarti kiyambak teng dalem, Mbak. Nggih. Okay. Daripada nganggur teng riyo nggih, Mbak. Nggih. Lah, mumpun mancing-mancing ora payu lho, Mbak. Lah nggih. Embenge mboten pancing. Tapi lumayan nggih, Mbak. Sinten asal pinten? Nggih, mboten mesti. Oh, mboten. Kadang ge asal satu, kadang ge mboten. Asal 500 barang nggih, lumayan. Ki enten arta gedhe namanya, Mbak. Nggih. Nama kecil nggih, Bang, nggih. Ngapunten ra. Nggih. Kula ngenteni sopir, jawane ajenge Wangsul. Nggih. Sing Trenggalek. Kula ludo ya, Mbak. Terke kan kirim teng Trenggalek badhe mantuk ngoten. Nggih. Nggih. Oh, sabine disate telas nggih, Mbak. Nggih. Sama patus anu tombo. Kita coba ke rumah sakit Aminang Riku. Wah, sakitnya apa, Mbak? Kanker. Kanker, oh, yo, yuk, kita ngumpulan teng rumah sakit. Ya. Mainin ke ulan. Baik, yuk, lanjut. Ya, jangan. Sabar, Mbak. Sabine ini celak cengkal kali atas di sakit telas. Telas. Mas, kita mau tombol nih, Mbak? Kita mau tombol. Yo, alah. Oke, juta. Zaman Rian dari ngeten BPJS dong, Mbak? Dan? BPJS dari ngeten? Dari. Jadi bayar umum ngeten itu? Oke, yang berita aminan itu lo arang lo. Oh, enggak. Masalah. Oke, ngantos setunggal bulan? Satu bulan atau dua bulan? Itu likur dino. Itu likur dino ini enggak, nanti. Yo, alah. Saat ini masih itu, Mbak? Dan? Sampun masih itu? Pun. Oh, alah. Anu, tenggerio, maunya nggih. Yang omah telung dino malah mati. Yo. Meninggal. Nggih. Sami mbah ibu kula nggih wonten ke rumah sakit 6 hari. Dibeto mantuk meninggal. Yes. Pun garis sing ngoten niku, Mbah. Takdir. Nggih. Paune nggih pediat. Pediat kula ning kali, kula tunggal nggih, kula sapa. Nggih. Jajan. Masalah kamu berupat nih, Bu. Nggih. Oh, alah. Lah nggih. Jenengan sinten asmane, Pak? Oh, Ahmad Sapani. Pak Ahmad Sapani. Ahmad Sapani. Wau, garum pun di, Pak, Mbah. Sidos dadi garum nggih. Oh, alah, nggih, Mbah. Sabar, Mbah, ngoten iku wis ujian. Dadi sakniki teng griya nggih, sebatang kara. Kiambak. Kiambak. Lah masak seolah-olah sembarang kiambak nggih, Mbak. Teng warung ngamuan, Mbak. Oh, teman mam teng warung nggih. Lah nggih. Sasake wis. Sasake sing penting kenging damel biaya hidup nggih, Mbak. We'll be right back.
akeh sing damel. Ya, alhamdulillah. Lah nggih. Rezekine njenengan, Mbak. Eh, Bang. Wes, enggak perlu dibuka lah ya. Wis dibuka sampai dhewe lah ya. Kulo kopi hitam nggih, Bu. Kopi hitam. Nggih. Bae. Napa? Kopi susu napa susu jahe, Mbak? Kulo teh mung kalih. Teh kari nyantang yen, kados biasane. Nggih, kulo salip mawon. Nggih, Mbak. Niki wae hasilnya setengah hari niki, Mbak. Nggih. Ora sampai, Mas. Mboten ngantos? Oh alah. Jam 09.30 setengah 10. Lumayan lho, lumayan. Mbak iki paling suwi 2 jam. Lah nggih. Paling suwi, Mbak. Sinten nggih asal 300 napa njenjang Ibu lumayan. Alhamdulillah. Lah nggih. Minim, Mas. Minim 100 nggih. Kula ludo ya. Ludo ya. Nggih. Ya iki ludoe rame ta, Mas ya? Napa mulutan ta, Bu? Nggih. Rezeki barokah nggih, Mbah. Lah nggih. Niki rezeki barokah Bu niki. Berkah halal. Kang damel biaya hidup Mbah niki. Manis apa cukup? Manis, Bu. Nggih. Mumpun pinten taun Mbah teng anu? Lah dereng taun. Dereng taun lho. Kinten-kinten nggih. Dan taun setengah. Setengah lah nggih. Kranten wis kondisi nggih, Mbah. Istrinya sakit, ninggal, piyambakan sak niki, Mbah. Nggih. Mboten diitung, Mbah, niku kok langsung dilebok nih. Nggih ceblok mengke, Mbah. Umben-benane teh lan tangan ngeten iki, Bu. Toyane pernah nggih mboten ta? Nggih. Lumayan rezeki berkah yang baik. 76. Alhamdulillah sik sepeda. Tesese ya tuh, sepeda nggih Mbak saged nggih. Enggak sepeda. Berarti lek riyoyo lumayan nggih Mbak. Lumayan. Asal pinten biasane Mbak? Ngantos pinten lek riyoyo? Kadang ya riyoyo kali dinten yo kula 600. Wah, masalah. Jen lumayan nggih. Rezekine Mbak lan nggih. Wah. Ngungkuli hasilnya enggak baik mengasih fisiknya baik ngerti ini kan kata sing anu tuh Bu sing welas sing lah enggak rong jam 100 teman lek sing jam 10 kayak saya ini setengah 12 setate berarti jam anu wau rong jam 900 pun cakep nih Mbak bukan asal apa lumayan jalan lah enggak sampai jam 2 terus pulang lah. Oh, ngata lah nggih. Berarti mengke jam 10 sampai 12, jam kalih? Jam ndoprokna kok paling bae biasane ngene iki ya enggak mesti lek Mas setengah siji. Setengah siji jam kalih wangsul. Biasane niku paling pol mengke asar paling sore. Lah nggih. Berarti sing paling gedhe omsete pas lebaran nggih, Mbak? Nggih, pas bodo. Pas riyoyo sing paling lumayan 600 lho, Bu, sedinten. Mboten ngantos dinten paling nggih. Buat ngantar, pokoknya nge, kadang-kadang kat jam 9, jam 10, kok jam 3 mulai lah nge, beh, jangan lumayan paling kadang nge 600 nih, Mbak? Nge jangan lumayan oh, Mbaknya nge tempat mantan kan, Bu? Nge, mati kuih rung suwi ya, Mas bite nih, Bu? Bite ya, harus bekas, Mas bisa, sebenarnya karisma oh, Rin karisma Pajeng kita berapa nih kalau 5 juta terus ditombok nih bit nih ku 5 juta nggak, saat ini sepeda bit nih ku berarti 10 juta tembak sana ibu bit ya lumayan loh, bit tambah sekupi tambah 9 juta masalah ajeng krojone sekupi. Tapi kan tombok 9 juta ngoten lho, Mbah. Berarti bite dirgo aji pinten, Bu niku? Nggih, rugi. Rugi, Mbah. Lek nganu pun ngoten, dadi jenengan sade piyambak, mengke ditumbahne sekupi piyambak ngoten, Mbah. Mengke lah operan jenengan kalah lek ngregani sak geleme lho, Bu. Lah nggih. Gek leher sik ndek ngenane sik. Sakniki lek sak ulang nggih, Mbak. Bite rego 10 tambah 9 ora 19 juta lho, Bu, mengke. Wong 14 juta asal sekupi sakniki. Kula, Mbak. 14 juta niku pun tahun 2000 pinten? 19 lho, Bu, wayahe. Lah, kula, Mbak. Nggih lho.
Nggih. Ditei lah seminggu. Ulan 10. Lah nggih. Mbak mohon, Mbak. Lek perlu. Telas kali atus swidak. Here, nembe here napa? Here bit sing ape dijare iki. Nembe tumbas lembu napa nggih, Bu? Tumbasan pinten, Mbak? 10 juta. Wah, lumayan lah nggih. Kaleng gen? Sing biyen ya. Dan kang damel celengan, Mbak, lumayan. Sing dhisik sing dadol dhisik ka tokonan 6,5. Oh, sing rene 6,5. Pun disadhe tapi, Mbak. Pun. Pun disadhe napa tak sik dingu male? Pun disadhe. Terus cara payu 19,500. Masa lumayan, Mbak. Tumbasan 6,5 didol payu 19,500. Wah. Pinten tahun niku, Mbak? Ancen ene setahun. Setahun? Lah mana ayo katamun ya terane, Mbak? Ya ampun. Lah nggih. Lah iki pakane duduk suket dicampur. Berarti niku digadohne sanjange, Bu. Iya ya. Dicampur. Lah nggih. Duduk suket murni suket dicampur. Nanti bilis lemu, bilis gedhi. Lah nggih. Tumbasan 6,5 lho, Bu. 1 tahun pajeng 19,5 sanjange. Wah. Lumayan ini jenenge. Combore gentak keras kacang. Terus kadang nggih. Lah nggih. Banyu putih apa ta? Banyu putih biasa. Lah anu sebagian asile disumbangne masjid. Yotra napa wujud anu to, Mbah? Wujud barang materialan to, Mbah? Oh, materialan. Wah, langsung materialan. Nggih. Anu totale pinten, Mbah? 3,000. Oh, 3 juta. Masalah berarti sebagian hasilnya damel sedekah teng masjid ngoten nggih Mbah sedekah. Damel celengan teng akhirat niku Mbah. Lah nggih. Jen. Lumayan. Kuwi tumbahane semen, tumbahane watu anu napa? Pasir. Oh pasir. Pasir kali semen ngoten. Pasir kali semen. Sak trek. Oh pasir sak trek. Semalam 15 bal. Semalam 15 bal. Nggih. Lah nggih. Terus batakune 1000. Batakune 9000. Oh, alah nggih, Mbah. Rezeki nganu niku rezeki barokah damel sedekah syariah, Mbah. Mboten niku dikhususne damel istrine nggih saged lho, Mbah. Dadi niate sedekah tapi pingin nyedekah istrine ngoten nggih saged. Kula ki ambang jarang cekap kok. Sing ya meter cekap. Akhir kulo dengenan ini ku. Oh, berarti ngano toh Mbah? Maksudnya kekah ini ku korban ini toh Mbah? Korban. Oh, tahun wingi ibu e. Kulo. Oh, tahun wingi jenengan. Wingan ini ibu e. Sing krien tahun kisah krien. Nge. Bapak kulo kalau ibu kulo. Oh, kalih berarti Mbah. Pedes kalih. Berarti jenengan kalih. Bapak ibu sampun korban. Lah nggih. Niku damel anu kekah korban nggih, Mbah.